Loro siji rasane sewu kelang alih reng siji iwa gembyang lamaran digawa wong liya matur nuwun. Isih siji ya. Isih siji lagune ya. Assalamualaikum sugeng dalu Mas Kangkon nderek monitor. Oh, ngono saka Pak Marasono Pilang Kenceng uga. Mriko sugeng dalu Mas Neno Kalisari hadir. Oh, nyuwun lelagon apa iki Wijaya Kusuma. Oh, nggih. Mas Tulus wonten ing Cikarang ugi monitor Mas Nanang merem uga melu hanyekseni uga Mas Simon dalange Sragen muga lancar lan sukses Dik. Nggih. Tak sender saka omah matur nuwun Mas Simon. Ya. Ngono iki enek sing nyuwun Wijaya Kusuma ki apa? Oh, tembang kuwi. Karep nyuwun Mas Inun. Mas Inun ngapa? Takon ngecek gamelane mau slendro ana sing bliru. Oh, ngono sesuk selakno larasen. Mergo iki gamelane langsung digawa ana ing SMKI Surakarta untuk ujian. Oh, anak lanang ujian ya. Mengko nek ana sing bliru, sing isin ora mung aku, Dwija Laras melu isin. Oh, ngono. Mergo sing slendro mau kupingku ora iso dihapusi kok, Nduk. Ana sing bliru mergo aku lahir ki bareng karo Laras gamelan. Dadi oh, ngono disisihne men di Laras nunggon slendro pancen ya gamelan anyar ya. Ya. Monggo Mbak Mayang karo Mbak Congbe. Ya. Iki tenanan lho Nun, Laras tenan lho Nun. Ya. Kok ndak malu gamelane Dwija Laras kok bliru. Ya. Monggo diaturi jumeneng. Ya, bari iki nglanjutke lakon ya. Lan salam kanggo anak-anakku wedok sing no TikTok ana YouTube ya si Birgita, si Rahma. Oh ngono. Ya dan lain-lain. Apa Jong? Arep ngomong apa? Mboten mati tak usek-usek terus muro, Pak. Oh, mikir diusek-usek muro. Nggih. Ya, pancen ya. Ayo diaturi jumeneng Mbak Jombe. Oke, kita berdiri. Oke. Saya mau tamasya berkeliling kota, hendak melihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca, tolong bawa saya. Saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becaku lari bagai